Tempatne niku Mas Gareng. Nggih, kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang adi lho. Nggih, tenan kok ya. Elok to. Jan tumpapno nek cara wong Jawa ki glathik tunggal sak gawa. Oh iya to. Nggih, glathik tunggal sak gawa. Nggih. Apa wi glathik ninggal apa? Glathik tunggal segawa. Tunggal segawa iya apa? Segawa ki bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Jelas lho, keterangane kudu jelas lho. Yo yo jelas Emang WA-mu wis dilepokke WA-ku. WA-mu rata apik. Sing dilebokne WA aku kok asline. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho cantik kabeh to Mas Gareng? Nggih. Lho, sampean jejerono rada nyedak Birgita. Nggih, nggih. Lho, aku ndelok kok TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Srigala. Mas, jenengan mau betok karo mimik to? Ah, lah. Ya tak cucupe. Aja. Srigala. Aja nesu ngono kuwi ayo. Mboten. Nggih. Gaga. Yo, Mbak Lisa. Ayo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang Ya Bir. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Jan apa-apane kok ya padha to Bir? Iya. Diteke lho padha. Kita juga sama. Kayak Iya. Lah kuwi lho sikile masalah drijine ya 5 kabeh. Gareng kok iso 6 to Reng kowe? Yo 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ayo. Lah iki oyote kok. Oyote. Lah Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok le sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasane rada brutal dhek. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? Itu goni Pak kula Pak. Oh, wis de satpam. Nggih, ngene kuwi. Ya rasa diang. Kasar to. Layak to aku mau. Oh ya, Mas Arif teko kok terus yo. Iya, kula kudu halus ngono wi. Dadine wis Arep ya goren. Ayo. Ya Mas Viko apa mau ngangge kopiah ya meh padha lho asine. Ayo. Dan Elak. tenanan kaya gurin nyandi ya biasane wedhek karo Elisa. Ayo. Engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Ayo. Oke. Oke Pak. Dibuktikan kepada para netizen. Monggo. Gubuk asmara. Ya yuk.
mimpi cakram. Cakram ya, kompake kaya ngono. Ayo. Tenan Madangkarae lali ditresnani tenanan. Mangke Nggih. glinding maksud. Gamelan kok klinting-klinting. Lah yo ki mau lho iramane glinding. Set. Kaya kirek dikalungi ya klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Coba. Catatan sajrone datang untuk saya berarti aku kowe dadi Ayo Bir. Kerasi tenan le joget. Jan kaya Mimin Apri. Oh, mimin apri perbandingane. Iki wedok tenan lho iki. Wedok tenan iki.